bersama Wahyu Manggolo. Apa penak edan wae
urip teko. Jeleng agak. Sampai. Apa ora elek kok kucing apa kowe lali genjot bareng sepeda jengki apa ora kelingan tak utangke rok sepat wujud tresno wujud sayang untuk tinggal malah entuk ganti apik jos Rai wedok kakeane ngingoni rani make. Ya ngumpul wis. Ngumpul apa? Kira melok iki piye? Ngumpul. wis ta wis karo kowe dadi opo to sampean Itu dadi apa itu? Ceritane itu dadi apa itu? Aku dadi bahadur aja. Lah kaya dadi apa Ken? lho lakon bro Ya dadi lakon gol ki modoan. lakon delok aku koyo ora ngono jane iki lakone apa to jane Lakone Ali Bapak. Alibaba karo Ali Qasim kowe jenenge Ali Mundolip. Lademu. Aku soal ali mudolip. Lah terare nek ngono. oh lagi mudeng aku Kena jenenge ya. lakon iki Alibaba Ali Ali Qasim. Kos. Ali Qasim jenengan dadi Ali Mundolip. Lah iki Ali Mondolip. Iki kowe iso iki pujet apa pijet owan iki larang. Mesti kok kompong mang. Iya, hiburan kok, hiburan. Hiburan apa? Hiburan wae Pak. lah iki terus dong apa kuwi kok Druk Embo aku ya ora. Lah aku yo gak mudeng nih. mbah lah iki terus piye iki ora iki man sampean iki nemoni aku tujuane apa wis jam 2 Jam loro kene. Toprak nimbale cedhak. Sesuk ning kletek neh. Ratek kletek. Ratek. Tekno. Yanto. Bakso pakane. Kabeh tangting-tangting. Iki ceritane nang ngene. apa Alibaba iki entuk duwe akeh. Alibaba Entuk duwe akeh. duwe apa Komas. wow Sugih. dadi sugih Sugih kok. Ren Eseran. Tetep sugih kowe. Tapi Nek aku sugih kowe ameh njaluk apa? Nek kene ora sah ditarik. Mergo wis duit akeh wong aku sing urung duwe. Kowe apa? njaluk apa? Kayaknya karo kinan kowe. Ojo karaoke. Kafe. Kafe, Warung kopi bak boleh ayo. sip. Bojomu mbok gandekno apa? Mbok kon gekno apa? Bojoku tak gaweno omah sing apik, cor mubeng. Tembok kiwa. Iwa tengen, Dicor kabeh. lawange dhuwur. Lha iku piye nek ngumpul kan? Kowe ora iso metu di sini-sini kok. Maksudnya gak ono sing apik. Omah sing apik cor mubeng, bojomu kek jerung kok terus diadukno semen pasir, cor nisan. Masamu bojoku mesti cor-coran. Ngene. Piye? Aku rak curiga. Kape. Kok iso entuk mas-masan akeh iki? Aku kudu iso ngluwehi karo Alibaba. Ah, penting iku. Lah, Saiki. saiki kowe kudu manut aku. Ah. Loh. Aku iso bukan manut kowe iki piye? Loh, lah kan manut sapa? Kowe entuk mas-masan oleh ngamprok. Apa namanya? Rampok. Rampok. Mulane go. Nek urung ngerti iki aja angger ngomong. Lah terus Nek perkara ngrampok kono ora jiwaku. Aku
Kowe gumun to nganti aku dadi wong sugih duweni Mas Picis Raja Brana. Iki ceritane lak ngene. Nalika semono aku karo bojoku iki lak urip melarat. Kowe kelingan apa ora aku mara ning nggonmu mbok sia-sia. Ya, sego mbok siratno. Ya, aku mulih saka nggonmu kae nemu rejeki. Rejeki nandi? Aku iki ngerti para brandal-brandal mlebu sakjroning guwa. Aku penasaran njur tak tiliki. Bareng tak tiliki ning jerone guwa kuwi ana mas-masan sing akeh kaya mengkono. Njur tak dol tak go mulih. Lah aku dadi sugih. Lah gua iku gak ana lawange. Lho, gua kuwi ana lawange, ora angger wong iso mlebu. Ah, kono. Sing iso mlebu iki mung aku karo brandal-brandal sing wis nyimpen mas-masan mau. Kok iso? Perkarane apa lawang iku kok iso kenek mbok leboni? Perkarane nganti aku iso mlebu mergo ana kodene. Kaya brankas ae kok nganggo kode. Oh, nyata iki. Kodene apa? Kodene lawang kuwi mau bisa mbuka angger kowe nyebut. Gua buka. Nutup meneh. Buka meneh. Sik wose lali. Bocah nggo sirai cilik ya kan. Kok buka nutup. Ah, aku bar takon dalange. Buka nutup gua sing sam kuwi mau. Gua apa? Sing sam. Sincan. Gua kok sincap. Sincan. Sing sam. Simsan. Kuping angger sandal tok ya ngene. Simsan. Sing sam. Iso mbuka ning kodene tak wene ngerti 131. Kuwale aku man. Waduh, Aku 113. Jenenggo. Lah aku metune 131 malah tukuku 26. Lah koten iki Dan. Lah ya Ora nenggol. Lah ya kuwale. Oh iku kurang nenggol ora. 131. Iya. Gua sikat. Langsung buka. Iki lho sing jenenge gua Sincan. Kok Sincan? Sinsan. Iso buka lawang gua iki. Emas tak kuras. Alibaba kalah sugih karo aku. Gua Sincan buka kodene 26. Duh, kok tombok aku ta. Berapa Bu? 131. Ya, Ling. Hei, gua Sincam. Buka 131. Pak lebone kuras banget.
Rahman. Kowe ngaku apa tak sebelah tak rica-rica. Tapi aja pedes-pedes aja. Ya pedes, wis seleraku pedes. Aku urung nganti jiko. Aku percaya yen to ora mung siji sing mlebokno iku. Ayo, ingin wae. Golek ingin. Bawa ayo. Sampean mau kok ora ono. Aduh. Weluh. Aduh. Manukku mbok cekel. Ciloko. Kok nganti kedadiane kaya mangkene iki mau kepiye to, Kang? Awakmu kok suwek kabeh. Digepuki. Dibacok, diplatok. Waduh ciloko. Kang mulane go besok meneh iki takon luwih dhisik aja angger kesusu. Ngene iki to kedadiane. Ning iki terus kepiye lek golek tombok. Jahit sepatu, jahit sepatu. Mbok menawa sing jahit-jahit katok. Apa jaket? Om. Lho. Om, mau anggap ompreng ngono piye? Lah sampean sinten? Aku iki tukang jahit sepatu, tukang jahit sandangan sing suwek-suwek. Sampean tukang jahit sepatu? Iya. Tukang jahit sandangan sing suwek-suwek? Iya. Mapan kebeneran. Lah kok mapan kebeneran iki? Sampean namine sinten? Jenengku Judek. Judek tukang jahit. Nah, kebeneran dina iki kowe bakal entuk rejeki. Entuk rejeki? Mau wene rezeki kowe? Biasane kowe nek njahit sepatu kae sak sepatune piro? Nak njahit sepatu sak pasang ngono kae 3 real. 3 real? Iya. 3 real iki duite piro? Alah ya 3 real iki ya 3.000 ngono. 3.000? Ya. Kowe tak wenehi gawean, angger kowe gelem jahit ora mung trimo 6.000. Piro? Kowe njaluk 10 juta. Tenan? Tak wenehi. Jahit apa saiki Jahit apa? Jahit apa? Sing mbok jahit iki ora sepatu, ora gombal. Lah terus ning sing mbok jahit iki daging. Lho, kok daging? Iya, mergo sing suwek iki ora kok jarik ning daging. Daging? Kon jahit daging? Iya. Lah wong endi? Iku apa? Lah aku mbok jahit, pai. Kowe iki mati bento iki. Ngomong ae. Lah jan dungu mas aku. Kowe mati yo malah diomong ae. Dadi apa kon jahit wong iki? Sing raja-raja wae iki. Iki kenal lo, iki sejatine kakangku jenenge apa jemang tak wosi lho, tak bocok enak lali. Lali nang Darmin. Darmin. Ali Kasim. Ali Kasim. Kowe Kasim cilik apa? Aku Ali Baba. Lah iya. Duwe dulur Ali Kasim. Kasim. Mergo iki mati, awake raja-raja mongko jahit. Jahit nek kowe iso engko tak opahi dhuwit sing akeh. Aja kuwatir. Tak glundung sik. Rene ora ditutup piye? Glundung. Hop. Wes ajur kabeh iki awake. Tak jahite. Aku wis nggawa alate jahit iki. Man jahit sing apik. Ya. Aduh. Urung bento. Wah, iki blomke. Wes. Oh, mau bese. Tak jahite. Buak-buak ini kok. Walah iki kirang nggon iki jahite. Iki geger. Urung godho barang iki.
Walah yo wetenge ngantek busung. Iki wis pirang dina iki. Lagi ndek iki mang. Alah iki lah apa kok omong terus ae. Kowe iki tak jahit meneng ae. Walah yo kok ngantek duak-duak. Iki tak piye? Wes. Hei kono aja jahit ora ora kambu. Lah iki ya padha ae suwek kok. Suwek. Siti-siti. Gedekno, Dik. Wes rampung. Wes. Ayo ya. Bojoku! Bojoku iki kene. Takut. Bayu, bojone sampean iki mau dikroyok karo brandal-brandal sing jaga guwa kene. Terus Mergo kakang iki tak omongi yen aku sugih iki jalaran saka nemu mas ning jero guwa kae. Iya, njur ditututi karo kakang nganti dikroyok karo para brandal. Kedadiane kaya ngene. bojoku mati. Urung. Aku bang dijahit. Ya kowe tak idak rongkongmu Kowe iki gak mati. Kowe lara ndang mati-mati kepesaran. Bojoku. Bojoku iki piye? Iki mah apa? Nangis apa ulur mbako? Turu karo turu. Tali aku. Bojoku kok mati. Tanya. Ejik. Hei, mati malah mau ngono. Biasane iki bojoku nek ning omah. Nek mati iki tak kenekno urip kok, Dik. Lah iya nyatane ora iso urip, nak bojomu urip neh, kowe iki terus lakone bare kapan? Ngono. Wis kene ae dililakno, mok menawa kabeh iki mau wis ginaris lan pinesti rak ngono. Upama kowe dadi rondo kok tak pek. Bopek kowe. Iya, ngono iya ya. Wis, ayo druki. Iki ora dadi apa? Ngono lho. Bojoku bareng dadi wong sugih kok polahe ngene. Rambut kowe tak rapane iki semir. Wis pokoke sak senengem tuku kabeh. Kalau pledung-pledung. Mati yo, Mas ya. Apik, Dik. Wis dik aja omong terus suaraku pentek iki. Sesuk je tanggapan. Ya iya. Wis piye? Wis penakno nikmati urip dadi wong sugih. Ya, wis syukur tenan maune melarat. Paribasane mangan ya ora iso saiki Ya. ya. Omah magrong. Ning aja lali saiki kowe karo aku dadi wong sugih. Pendak 3 sasi pisan ayo nanggap ketoprak. Ayo, Mas. Sopo iki kok rupane elek-elek tekan omahe dhewe. Akeh aneh. Aku rumangsaku ora mek bang mekar iki kok menterine dorone. Aku juragan Kastorit. Juragan Kastorit. Juragan Kastorit. Mudeng kowe. Kastorit itu apa to yo? Kastorit yo obat racun tikus lho. Ana apa, Mas? Kok mlebu ning Taman Sari nggone wong sugih? Kowe pati lan uripmu karek ning omonganmu. Kowe kok iso sugih niki bondo kondi. Ngaku apa ora kok tegendian kowe. Sah, Mas sabar. Jujur ora, Dik? Jujur bae. Oh. Kondo panane. Oh. Ngene, Mas. Ayo,
aku arep ngopo. Sing lungguh jegrang kudune aku ora kowe. Lah, wong padha-padha Ratu Korsia. Nganti aku iso sugih kaya ngene. Heeh. Iki ceritane aku iki nemu barang sing regane larang. Kowe nemu barang sing regane larang. Regane larang, barang kuwi mau Ning ndi? manggone ning jeroning guwa. Gua ngerti. Lali aku kowe. Wasku bengi iki mang sing angel iki jenenge guwa tok. Kamu tekok jejak kok orang kuwi. Tak takokno ya. Takono dhewe, Dik. Wonding. Sehat. Tak takon sehat. Heh. Gua singsa Mas, Mas Bos. Guwa sing Oh, kepoi. Punyaku sing luas. Bandar kowe. Oh, kuwi piye? Mergo kuwi garbekku. Lek ku nyolong, aku colong bajingan nang iki. Wong jero guwa nggonmu. Iki ora nyolong. Oke, dunia aku tak sungkan. Ojo ya Mas. Mas damai. Oh, kalau lo ora. Piye. Wis sampe-sampean aten. Aduh. Perkara bondo mbok jaluk rapopo. Iya. Waton aku ra mbok pateni. Nek kowe je kurang, bojoku demeni enggak? Loh. Wes lek sabar lek. Anu, Bakso. Kene Mas sabar. Iki ana wayang loro sing urung metu. Apa? Ben nyumbutke bayaran. Iya. Lungguh sik tak wenehi ombenan sing enak. Ini ujung warak ben. Wah, ngerayu iki. Oh, iki anakku ayu-ayu. Sawe. Iki apa ngopo iki? Iki anak-anakku. Iki anakmu. Ayu-ayu ta? Iki nek anak aku ora percaya. Pakane yo cilik, buwe cilik mosok anak sepur gede. Anak rambanan. Ini lho ngene. Ojo Piye? ngamuk sik sabar. Dimen ati madem. Iki ngombe waragan sing ngladeni anakku karo jogetan nyanyi. Karaoke. Engko nyanyi Bandung bergoyang, goyang. Cocok kok ora? Ya wes. Gini. Kok ora gelem sarung sok. Lah iya biasane senengane ngono adek wegah barang. Aku kuwe iki. Ayo Ki. Pak. Loh, Apa? Geri ki. sekira apa wong mitasi yo. Kita asli iki ngono putihan. Ora iki asline kan semuku nek iku putih kan banyu apa. Kok gue rasakno are. Sik kok sabar kok dirasakno kowe kok langsung terkenyang. Nggih. Kok dia kok tak marko. Eto-eto iki kowe ngombe kok semalah iya kok. Ora iso, itu aku jan ngombe kok. Lah kowe iki bega ngomong apa? Aku ora jarene. Kowe ngombe. Kowe ngombe menten dulu. Iya. Ngono ya, Pak. Aduh. Matane. Cakeme iku nek kene. Bangetan ayo tetet, jebule begal mau metu pisan malah semengi utang. Dobe. Anda pijeti ndak? Iya, Pak. Iya. Bose pijeti ndak? Bayarannya dibeli. Ngene. Nah, iki kon ngombe dhewe. Ayo lek ditabohi anakku beda joget. Kendang. Tubrung. Woi, Joget kepek, Pak. Angger taboh itu. Tabohi ya numpak tindang dinding. Ayo dong.
Yo. Ben ora iso mlayu. Aduh, colne. Siji kuwi, Pak. Sing siji iki bagi aku, Mas. Sing siji bagi aku. Sopo sing bisa nyekel para brandal iki mau? Boten sanes kula piyambak ingkang nyekel brandal-brandal menika. Kula seksine. Bojo kula seksinipun. Kowe jen iso nyekel para brandal iki? Nggih. Anjur sapa jenengmu? Kula Ali Baba. Matur nuwun yu. Ah, Dileh. mergo brandal iki sing gawe geger negara Ngesam. Wis dadi sayembaraku. Sapa wae sing bisa nentremake negara Ngesam bakal tak wenehi ganjaran. Lajeng ganjaranipun Kowe bakal tak wenehi pangkat dadi pangpitu. pang pitu. Napa niku? Tegese sing ning arep perang kuwi. Pang pitu. Iya. Panglima. Panglima. Nah, panglima, pangpitu kakean. Pang pitu nggih kakean panglima. Panglima. Lah kan kuwi gaweanmu diandal dibondo lebokke hukuman. Ngaten. Ngira pantes ayu kembul bojone kuwi wae. Pamiatan paripurna.